Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa nuri qulubina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang satuhu kita ta'zimi, kita hormati, kita mulyakaken. Hadirin wal hadirat, jamaah pengaosan Selapanan Ahad Kliwon Mushola Al-Falah Tuguran Penukulan kakung sumawara putri ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wonten ing enjang siang menika kita sedaya tasih saged sareng-sareng kempal wonten ing menika majelis wonten rangka pengaosan Selapanan. Mugia anggen kita kempal menika estu-estu badhe pikantuk rahmat lan perhatian saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Shalawat salam mugia tansah uturan katur dumateng junjungan kita, panutan kita, Nabi kita, Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe kaewana umatipun ingkang bejang wonten ing yaumul qiyamah, leres-leres badhe pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita mulyakaken, monggo sareng-sareng kita ngemot-emot dhateng dawuhipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi rumiyin nate dawuh, sayati zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha fayabtalihimullahu ta'ala bi salasi balayatin ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim wa thaniyatu yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan dzaliman wa thalithatu yakhrujuna minad dunya bil ghairi iman. Sampun paham napa dereng? Lah kaya wis do mantu-mantu. Napa? Oh, jebule mantu-mantu iku ngantuk. Jadi iki kula kan nerangke. Saya di zamanun ala ummati. Kanjeng Nabi ngendika bakal teka suwijining zaman ing atase umatku iku yafiruna padha mlayu padha ngadeg minal ulama saking para ulama.
wal fuqahai lan para fuqaha menika tiang-tiang ingkang sami paham lan saged ngamalaken ilmu agaminipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Nalikanipun tiyang umatipun Kanjeng Nabi sampun sami belajar mlayu ngadoh saking para ulama lan fuqaha, mongko Allah badhe maringi balak werni 3. Allah badhe maringi balak bencana 3 perkawis. Ingkang nomor setunggal ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim. Ingkang awal, ingkang pertama balaipun bencananipun dipun angkat utawi dipun ilangi barokahipun anggen kita sami pados maisha, anggen kita pados napa hasil. Lah napa tandhanipun rezeki sing boten barokah? Tandhanipun sing paling enteng, sing paling gampang diangen-angen, biasane rezeki niku kaya-kaya tekane akeh ning basa ditanjake ditasarupaken menika boten cukup. Nggih napa boten? Rezeki kayane ya ana wae ning jebule kaya kondangan terus. Nggih tau boten. Jadi pengeluaran pemasukan kayane ora, pengeluaran nggih terus. Malah kadang-kadang pengeluarane luwih akeh tinimbang pemasukane. Lha barokah nek rezeki menika barokah, nggih sepinten-sepinten dilalah nggih diparingi syukur. Pas ra ono rezeki dilah ya pas ra ono kondangan. Lah sing payah niku lah kunjungan terus duit ra ono. Naminipun rezeki kirang barokah. Pun sakniki niku nggih wontenipun namung wangsinalpan. Kapan awake dhewe sambat kok muni ora duwe duit, niku sing disambati niku malah napa jenenge malah ngungkul ora duwe duit. Dadi karepe sambat niku arah napa arah golek ning jebule malah entuk bolo entuk niku. Malah kancane kadang luwih nemen. Sabi mawon awake dhewe tiyang dusun paling-paling kenal ming wong sedesa. Rumangsane sing pegawe negeri nika. Ben mulan entuk bayar ngoten nggih. Nek niku kancane pirang-pirang malah tekan ngendi-endi. Dadi saya akeh kancane, saya akeh pengeluaran. Ning sak mangsa-mangsa niku nggih makin bisa luwih akeh barokah. Ulaha yarfa'ul barakata min kasbihim. Mula supados rezeki menika saged pinaringan barokah. Niki cara Kanjeng Nabi nggih diwalik. Nek Kanjeng Nabi anggenipun dawuh niku diparingi balak dipun angkat barokah rezeki niku saking ninggal para alim para ulama, berarti yang kepengin barokah rezekine kita kedah nyaket dhateng para ulama. Sebab menapa ingkang ngasta barokah wonten ngarang donya menika wasilahipun
lantaranipun menika saking para alim para ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh al barokatu ma'a akabiriku. Barokah iku tekane bareng-bareng saratane pemimpin penggede-penggedene wong Islam. Lah sinten penggede-penggedhenipun tiyang Islam? Syekh Nawawi banten dawuh al-akabir hum al-ulama. Utawi penggede-penggedene wong Islam yaiku hum wong akeh rupane al-ulama para alim para ulama. Lah terus pundi saranipun kita sedaya dhateng para alim para ulama? Saranipun nggih kita asring kempal asring srawung dhateng para alim para ulama. Wonten pengaosan teng pundi kita nderek hadir, wonten pengaosan teng pundi nderek rawuh mriku, kita niat ngalap barokah. Lah ingkang kathah pengaosan selapanan teng pundi-pundi menika kan ingkang ngawontenaken biasanipun tiyang Nahdlatul Ulama. Mula kapan kita kepengin rezekine barokah, nggih kita kantun nyaket mawon dhateng para alim para ulama ingkang sampun tergabung tengene organisasi Jamaiyah Nahdlatul Ulama. Wonten ibu-ibu pengaosan muslimat, wonten pengaosan NU, sing lain-lain wonten pengaosan Ansor, Fatayat, Ibnu IBB, kita kantun derek nyaket niatipun tabarukan ngalap barokah. Sebab menapa kita sedaya dipun dawuhi nyaket dhateng para alim para ulama menika kasebut wonten ing konon asasi Nahdlatul Ulama. Tegene konon asasi Nahdlatul Ulama panjenenganipun Simbah Haji Hasyim Asy'ari Tabirin Subang niku nyantumaken menuangkan satunggalipun ayat suci Al-Qur'an wonten mriku. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ya ayyuhalladzina amanu he wong-wong akeh iki sing rawuh kumpul nang mriki wong napa sanes? Sanes napa wong? Wong napa sanes? Amanu kang padha iman, sing rawuh kagungan iman napa mboten? Ittaqullah, sing kaping 3 dawuh Allah wis iman isih didhawuhi takwa marang Gusti Allah. Rupane takwa wujude takwa yaiku nindakake perintah ninggal larangan. Niku jenengane takwa. Ternyata dadi wong tok nggih mboten cukup, ditambahi iman tok nggih mboten cukup, wis duwe takwa nggih dereng cukup. Allah tasih dawuh wa kunu ma'as shadiqin. Wa kunu lan ana sapa sira kabeh
iku ma'as-shadiqina bareng-bareng sartane wong kang padha temen-temen. Sinten tiyang kang temen-temen menika nggih para alim, para ulama ingkang leres-leres nyepengi dhateng hukumipun Allah Subhanahu wa taala. Bila kita sedaya dadi wong tok nggih mboten cukup. Iman tok nggih mboten cukup. Takwa tok nggih mboten cukup. Ning kita dipun dawuhi kumpul sareng-sareng dhateng para alim, para ulama. Istirahat seminggu sepisan, wonten sing sesasi sepisan, wonten ingkang selapan dinten sepisan. Kita niat kumpul nyaket dhateng para alim, para ulama, niatipun ngalap barokah. Kentenan tiyang, kentenan wong nggih kumpule bareng-bareng karo wong Islam, nggih kumpule bareng-bareng karo wong Islam. Kados nika krikil niku nek setunggal las sak glintir niku didol ngoten ditawak-tawake enten sing pura numbas napa mboten? Mboten wonten sapa sing arep tuku krikil siji. Tapi kapan krikil niku kok sakol utawa sak truk niku nembe muni regane nggih napa mboten? Muni regane nek sakol napa sak truk. Kula pasir kok krikil yang kepengin pajeng, kepengin payu ya kudune bareng-bareng karo krikil liyane. Lah wonten kalane krikil niku mlebu tenggen beras. Beras dipususi leboke magicom tuncep-kecep seprapat jam dadi sego. Dia mau badan kira-kira makan niku lah. Dadi sego. Dicedhok katut kira-kira disengkerke napa mboten? Dicuthiki napa mboten? Dicuthiki. Masih dicuthiki. Semanten ki beras niku mulya panganan daharan. Nek kok mung sak gegem diwur-wurke nang gone pasir sak truk. Kepangan apa mboten? Dipun garong mboten? Wong nek kaput dadi jenengan. Mas ana doyano lagi. Mula beras nggih kumpule karo beras, krikil nggih kalih krikil. Kula panjenengan menungso Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah nggih kumpul sareng-sareng kalih tiyang NU Ahlus Sunnah wal Jamaah sing sealiran. Lah kita sedaya kumpul tenggene Nahdlatul Ulama niku lak niatipun sing secara simpel mawon janjane mung kepengin netepke awak. Kepengin netepke awak. Nggih napa mboten? Diangen anak ngoten mung kepengin netepke awak. Mboten dhuwur-dhuwur yen men sobe men niki mboten mung kepengin netepke awak ben slamet donya lan akhirat. Secara simpel sing sekecap malah yes mung kepengin mujudke awake dhewe anggenipun nyuwun donga dhateng Allah lumantar donga slamet. Jenengan apal donga slamet napa mboten? Enten sing apal, enten sing boten. Insyaallah kathah sing apal. Tapi dipun waos Allahumma inna nas'aluka salamatan fid
wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil wa barokatan fil wa taubatan qoblal wa rahmatan indal wa maghfiratan ba'dal. Wis apal kabeh apa wae. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Sing nomor 1, Allahumma du Allah inna saktemene kita nas'aluka kita nyuwun dhateng panjenengan salamatan selaing selamat fiddini ing dalem masalahe agama. Kepengin selamat masalahe perkarane agama. Sebab zaman akhir ini masalah agami niku sami terancam langkung-langkung dengan masalah akidah. Kanjeng Nabi mawon ngemutaken ingkang saha jawinipun besok zaman akhir umatku bakal pecah belah dadi 7 golongan. Sing siji swarga, sing 7 kalih kecemplung. Sing siji munggah swarga, sing 7 kalih kecemplung. Kira-kira penak munggah apa penak kecemplung? Penak munggah apa kecemplung? Ya penak kecemplung maklum. Nak munggah kan petekelan. Petekelan nek munggah niku kangelan ning badhe kangelan. Iki mengko suraos yen awake dhewe kepenak kudu gelem kangelan. Kangelan kumpul para alim, para ulama, kumpul seminggu pisan ngaji, sesasi pisan ngaji, selapan dina pisan ngaji. Kumpul kalih para alim, para ulama. Kudu gelem kangelan yang kepengin selamat. Kapan kita sedaya kok sering kumpul kalih para alim, para ulama, itu makin akidahipun saged leres. Bab agami menika mboten namung salat-salat tok, mboten namung poso-poso tok. Ning agami menika kathah sanget wucalanipun, kathah sanget ilmu-ilmu ingkang kedah kita pelajari, ingkang kedah kita pahami. Menawi kita buka tenggene dunia maya, tenggene YouTube, tenggene Facebook niku menawi kok dereng ngertos dasar niku anane mung plonga-plonga. Anane namung bingung. Disekrol ngoten niku ustaz siji omong ziarah kubur sunah, berjanjinan sunah. Dan bahasa disekrol munggah gendang ustaz liyane le ngomong ziarah kubur musyrik mlebu neraka. Tahlilan bidungah ra ono dasare saka Kanjeng Nabi. Nganake selamatan 3 dina, 7 dina, sing siji muni apik. Ganjaran dikitoke nang alam kubur, nang alam kubur, ahli kubur do bungah do seneng. Nah sing siji anake ngono-ngono barang pemburusan. Jadi nek tiyang dereng ngertos dasare niku dadine mung plonga-plonga mung biki serak diturun sing endi ra ngoten. Alhamdulillah kita sedaya derek Nahdlatul Ulama pun kathah piwucal saking para alim, para ulama, sehingga pikiran kita, manah kita sami mantep do boten bingung. Allahumma amin. Iki panci menawi Islam menika sumberipun sedaya saking Al-Qur'an. Lah akhir-akhir menika nggih wonten malih tiyang niku
ngajak supaya ngadeg saking para alim para ulama. Wonten tiyang sanjang ngoten iki. Saiki kuwi wis ra usah NO-NO-nan. Sing penting pokoke Islam. Pun ate mireng apa dereng? Pun ate mireng apa dereng? Wau dalem kula ngaji lan wiji kok dawuh dereng ngoten. Aku lan jeneng nabi boten mireng napa? Kabeh berarti. Jadi wonten tiyang sajan ngoten niku kang tujuanipun napa ngajak supados ngadeg saking para alim para ulama. Wonten malih keterangan sing jenenge metode jenenge cara niku kathah. Wonten tiyang mertamu nggawa Quran kalih nggawa kitab Fathul Qorib. Ya tamle sanjang Pak Bu jenengan ngertos napa mboten nek niki Al-Qur'an nggih ngertos niku Al-Qur'an saged kami maca-maca tok kula ya iso ngertos Al-Qur'an. Asing setunggal niki jenenge kitab Fathul Qorib ngertos napa mboten nggih ngertos. Kula teng desa tok ngaji selapan Pak Kiai tok maca kitab niku dadi ngerti jenenge kitab Fathul Qorib. Masalahnya ngaten sakniki kula ajeng tanggel Quran niku pengendikane sinten. Hanya Al-Qur'an kula ngertos nggih pengendikane Gusti Allah. Sing ngendika Gusti Allah nggih pun terus jenengan ngertos Al-Qur'an pengendikane Gusti Allah. Lah kitab Fathul Qorib niki sing ngendika sinten? Kitab Fathul Qorib sing ngarang sinten? Lah kitab Fathul Qorib niku sak ngertos kula sing ngarang nggih menungso. Nggih, panjenengan ngertos Al-Qur'an ngendikane Allah, berarti kitab Fathul Qorib niku pengendikane menungso. Pun sakniki dipun gandeng ngendikane Allah karo ngendikane wong bener pundi? Ngendikane Allah kalau ngendikane manusia bener pundi. Lah kerangkeng tuan rumahe dirapat yo paham benjang nggih leres ngendikane Gusti Allah daripada ngendikane manusia. Oh nggih, jadi jenengan pun nglereske pengendikane Gusti Allah. Ngendikane manusia rapat yo bener yuk wong kuwi mau terus neraske pangandikan yen ngoten saene jenengan kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Wis kitab Fathul Qorib rasa diaji, rasa diajar diwaca, kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Umpama wonten tiyang sanjan ngoten niku teng ngaji jenengan yo kira-kira jenengan ajeng matur pripun? Kembali kepada Al-Qur'an dan Sunnah. Kira-kira jenengan ajeng ngendika pripun? Pripun saged jawab napa mboten? Saged jawab napa mboten? Nek wong niku lek omong teng arep kula ajeng jawab ngeten iki. Rumangsa kula dadi wong ento yakono yakine wiwit cilik tekan semanten gedene tuane kula mboten ajeng kembali kepada Al-Qur'an sebab kula mboten nate ninggal Al-Qur'an. Dan terus ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdlatul Ulama niki mboten nate ninggal Al-Qur'an. Akmaliyah napa mawon mesti berdasarkan Al-Qur'an dan Sunnah. Nek ra ana Qur'an ra ana hadise sunnahe mboten sami nglampahi. Iki iku nek tiyang kusanjang teng arep kula ajeng jawab mboten iku nek sedang nggih monggo ajeng jawab pripun. Kula mboten badhe
kembali kepada Al-Qur'an. Wong kula ora tau nglungani Qur'an. Terus tiyang sing kon bali niku kan tiyang sing tau lunga. Jangan kagungan garwane umpamane tindak ring sabin. Wis awan kok ora kondur-kondur. Ya mesti digoleki nggih napa mboten? Digoleki kan apa niku? Digoleki kan apa? Kan mangsul kan kondur. Ibu-ibu do ngaji muslimat wis tekan mangsane kondur kok ora kondur, bapake mesti bingung nggih napa mboten? Yang sing digoleki ra mboten ibune, yang digoleki HP nggih napa mboten? Goleki HP pencet nomor kok urung bae nanti oke mampir kalau kate. Oh ya wis ngerti kabare wis lega nggih napa mboten? Berarti sing kon digoleki kon bali niku wong sing lunga. Masa wong megek-megek nang mau digoleki kon bali kan aneh banget to ngoten. Lah saiki kathah tiang-tiang sing aneh ngoten niku. Goleki wong kon wong nang omah kandha bali. Kadang lah ilmunipun agami Islam niku ngaten kuatah sangat. Ki sedaya panci pedungane saking Al-Qur'an. Al-Qur'an menika menawi ingkang nyepeng menika ahli tafsir, ulama-ulama ahli tafsir niku mangken nggih dadine kitab-kitab tafsir. Wonten kitab tafsir Jalalain, wonten tafsir Sawi, wonten tafsir Ibnu Katsir, wonten tafsir Al-Manar, wonten tafsir Munir lan linturipun kathah. Lah umpami kok Al-Qur'an kok kecepeng kalih tiang-tiang ahli usul fikih, sing ahli-ahli fikih niku makin nggih dadine kitab-kitab fikih kados Safinatun Najah, kados kitab Fathul Qorib, kados kitab I'anatul Thalibin, kitab Fathul Wahhab. Dari kitab-kitab kapan kesekel tiang-tiang ahli usul fikih sing ahli fikih. Cara gendhae ngoten. Jenengan badhe salat, badhe wudu, kok buka Al-Qur'an boten bakal nemu rukune wudu. Nggih napa mboten? Oh tapi nuwun pirsa Mbah Kyai Sumpena niku. Tolong bukake Qur'an sing nerangke rukune wudu. Juz pira, surat apa, ayat nomor pira. Mesti boten ketemu niku. Nggih napa mboten, Mbah? Mboten wonten. Paling mangke ketemune ayat niki. Ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Paling nemune ayat niki wong-wong akeh kang padha iman. Nalika sedherek kabeh arep padha jumenengake maring salat. Wal siru wujuhakum mongko padha baswa sapa sira kabeh wujuhakum lan ing rai-raira kabeh. Wa aidiakum lan tangan-tanganira kabeh. Ilal marafiqi tumeka maring sikut. Wamsahu sing kaping 3 lan padha musapa sapa sira kabeh diruusikum kelawan sirah-sirah pira kabeh. Sirah napa ndas? Sirah napa ndas? Sirah ira kabeh. Sing kaping 4 wa arjulakum lan sing kaping 4 yaiku padha masuk ing sikil-sikil ira kabeh ilal ka'baini tumeka maring pala loro. Ketemune ning papat, siji ngombah rai, loro ngombah tangan, telu ngusap sirah, papat ngusap sikil. Dan niat kalau tetep nang ndi kok ra ono.
nek buka Quran antene mun sekawan iki niat karo tertib boten wonten. Lah kita sing ngertos wonten niat kalih tertib mergo buka kitab-kitab kuning, buka Safinatul Najah, buka kitab Fathul Qorib, nek buka Quran boten gino boten. Lah para alim, para ulama itu kan kecuali berdasarkan Al-Quran dan Sunnah, ini berdasarkan dawuh-dawuh pengendikane para guru, para masyayikh biyen saking gurune saka guru saka munggah-munggah ngantos dumugi para sahabat niku enten sing langsung diwucalkan Kanjeng Nabi, enten sing mirsani tindak lampahe Kanjeng Nabi. Oh Kanjeng Nabi kuwi nek sujud netepi marang gauta itu nggih napa mboten? Ya Quran nerangke mboten nek sujud niku nerangke kudu temempel sing gauta itu setunggal bathuk kaping kalih epek-epek loro kaping 3 niku napa kaping 3 setunggal niku kan bathuk makin nomor kalih 3 epek-epek tangan nomor 4 5 niku dengkul kalih 6 pitune niku napa sikil driji sikil madal nggih napa mboten niku digoleki teng Al-Qur'an nggih mboten wonten ngertos saking kitab-kitab ingkang dipun anggit dening para alim para ulama. Para alim para ulama nganggit kitab nerangke ngoten niku merga dingendikani para guru. Yen saking gurune munggah-munggah dumugi para sahabat niku enten ing saking Kanjeng Nabi nggih sekaligus mirsani napa ingkang dipun lampahi dipun tindakaken dening Kanjeng Nabi. Mula kita sedherek iki mboten saged uwal, mboten saged napa ninggal para ulama. Kapan kita kok ninggal para alim para ulama nggih ngalamat kan ngibadahe saya dangu tambah boten leres, tambah boten leres. Kathah sanget kita sedaya ngibadah sing model-model ngoten sing teng Quran boten wonten ing kita sering lampahi. Jadi cara dene Al-Quran itu kan nek cara dene listrik itu tegangan tinggi. Lah mangken listrik tegangan tinggi niku saged mlebet teng omah-omah dhewe iso padhang ngoten iki merga sampun liwat trafo sing wate luwih cilik. Lah kita sedherek nampi ilmu agama niki niku kitab-kitab fikih niku minangka trafo niku. Yang kita langsung memahami Al-Qur'an nggih angel. Ning kita ngaji kitab Fathul Qorib niku bukan berarti kita mboten memahami Al-Qur'an. Justru kita ngaji kitab Fathul Qorib niku kita badhe memahami secara detail dhateng kitab suci Al-Qur'an. Dadi nek nganggo Fathul Qorib nggih padha mawon wis nganggo Al-Qur'an iki. Padha mawon lah niku jenenge napa telo. Ngertos telo mboten jendal. Ngertos nggih jendal nggih. Jendal niku mangke nek kecekel wong sing ahli gawe gethuk niku makin ya dadine gethuk. Sing ahli gawe criping jendal niku makin nggih dadine criping. Kecekel wong sing ahli gawe cireng lan niku makin nggih dadine cireng. Kapan telo niku main kok kecekel sing ahli gawe geblek ya apa geblek. Niku mangke dadine geblek. Kapan telo kok kecekel ahli napa gawe napa portel ya dadine portel. Jenengan nek dahar portel niku dahar telo napa mboten? Dahar telo napa mboten? Boten nggih tetep telo mung jenenge sing berubah. Jangan dahar gethuk niku dahar jendal napa mboten?
ning asline tetep saking jenengan. Nggih kita sing memahami Al-Qur'an, memahami napa wudu liwat kitab Fathul Qorib itu berarti nggih padha mawon memahami Al-Qur'an, bukan berarti memahami kitab Fathul Qorib yuk ninggal Al-Qur'an itu mboten. Lha niku keselongko kiai sing terangke ngoten iki. Selongko niki sing terangke ngoten iki. Para rawuh ingkang kita ketujuh pundi niki wong dongane selamat panjenengan bleber-bleber. Sing penting kita sedaya nyuwun selamat agama. Al-Qur'an itu mangken yen kecekel wong sing ahli maca Al-Qur'an nggih mangken dadine kitab-kitab tajwid, wonten kitab Sifaul Jinan, wonten kitab Tuhfatul Atfal, wonten kitab Jazariyah sing terangke iki idhar idgham bilunah bilunah idgham fasafa wonten majail mutasil majais munfasil saking akeh nganti ora hafal. Lah anake napa kita sedaya niku ngaji dhateng kiai-kiai dusun ngoten iki ora ngerti hukume ning kadang-kadang wen maca wis bener ora mboten. Kadang-kadang ditakon edhar apa mboten ngerti ning wen maca wis bener. Sing jenenge edhar iki kaya napa mboten ngerti ning wen maca akeh wis bener. Niku aneh malih niku. Jadi kiai saking telatene mbah kiai teng dusun niku lek mucal santri ngoten niku ora ngerti hukume ning lek maca wis bener. Padha mawon dengan amaliyah nggih ngoten. Ora ngerti hukume ning lek nglakoni wis akeh sing bener. Semoga saking telatene saking pintere kiai dusun anggenipun mucal tiang-tiang sing penting ora ngerti hukum, ora ngerti dalil, ora ngerti hadis, ora apa-apa, sing penting amaliyae bener. Itulah keunikan Nahdlatul Ulama ngoten niku. Beda kalih sing anyar-anyar niku arek sujud kudu ngerti hadis sujud. Nek ngerti hadis sujud jare ora sah sujude ngono. Malah repot to ngoten niku. Malah repot ngoten niku. Mending melu sing gampang ora ngerti hadis dalil ora apa-apa sing penting bisa nglakoni. Iki apa keistimewaane Nahdlatul Ulama ngoten niku. Mesane kan kathah putih-putih sing titik-titik takonane ndi dalile, ndi hadise, ndi Qur'ane, enten sing model ngoten niku. Iki kita sedaya niki nggih tambah napa kangge pengatos-atos kita. Tambah lagi pengatos-atos kita iki. Nek wonten tiyang sing ngomong ngoten niku teng arep serasa dalil-dalilan ngoten. Sing penting ngamale wis bener. Mengkarang sing urip nang desa urusane warna-warna kon ngapalke hadis malah ido salat, tak ido poso. Lah takbiratul ihram kok dalile di ngapalke dalil ido tak salat to ngoten. Sing penting do gelem salat, do gelem ngaji, do gelem kumpul ngoten niku mon wis seneng banget gitu mboten. Wis pitulung alhamdulillah. Kon kangelan ngapalke dalil, kon ngapalke ayat Quran. Kejaba masa gelem ya masa apa sing iso. Kula sing penting kita dengan amale sing dipun dandosi bener. Terus nek kita dengan kitab Fathul Qorib niku pancen boten wonten Qur'ane. Dengan kitab Sakunah nggih ra ono ayate Qur'an, ra ono hadis, nggih mboten. Iki sing pun tau ngaji kitabmu dengan kitab Sakunah boten wonten ayate Qur'an. Sebab napa kitab-kitab itu disusun, kitab-kitab itu dikarang dening para alim, para ulama niku nek cara wong nyambut gawe minangka zukrak. Napa zukrak iku petunjuk pelaksanaan ibadah.
petunjuk pelaksanaan boten usah nganggo dalil, kesuwen kangelan. Sing penting sing jenenge petunjuk sing penting kaifiyah carane ngibadah. Wudu rukune iki cara lakone ngene kan pun rampung ngoten niku rasa nganggo Quran barang. Ning bukan berarti ngaji ngoten niku boten nganggo Al-Qur'an. Sedaya dasare wonten ing Al-Qur'an lan Sunnah. Para rawuh ingkang kita mulya, wa afiatan fil jasad. Sing kaping kalih kita nyuwun dipun sarasaken, dipun sehataken ing dalem jasad. Awake diparingi sehat. Nggih napa mboten? Sak nyuwun sehat napa mboten? Lah dalam rangka untuk menggapai kesehatan iki para alim, para ulama, nahdlatul ulama nggih sami menggalihaken. Astunipun sampun menggalihaken masalah kesehatan iki. Buktinipun napa? Saking NU nggih sampun wonten ahli-ahli kesehatan. Rumah sakit teng Magelang nggih wonten rumah sakit NU sedengane Subhanul Watan niku 2 NU niku. Wonten klinik kesehatan Pratama niku nggih kagungane NU. Terus NU pun gadah sing jenenge ahli-ahli kesehatan. Dokter nggih duwe, perawat nggih kagungan iki. Nganti kurang-kurange niku tenggene NU niku wonten organisasi sing jenenge JRA. Ngertos apa mboten? Dereng mesti wong iki kira anyar kok. JRA niku Jamiyah Ruqyah Aswaja. Niku isine nggih para alim, para ulama. Nek cara Mbah Biyen le ngarani para kiai sing ahli suwuh. Ngertos suwuh apa mboten? Kok dameli banyu niku lho paku-paku. Dumbake wong waras ngoten. Dumbake wong jinirunga ngoten. Iku jenenge ahli suwuh. Iki kaya almarhum bapak biyen niku dameli banyu betina. Dah mulai banyu betina karo kadang campur uyah barang niku sak nyawur-nyawur ke uyah. Niku wonten bidange piyambak niku sampun wonten organisasine jenenge JRA Jamiyah Ruqyah Aswaja. Wonten ngene JRA niku nggih sampun komplit. Saniki pun wonten organisasine sampun dibina. Mula dengan JRA niku nggih saniki pun komplit. Tukang pijete enten, tukang bekam nggih wonten, pasdu nganti tekan apa jarum tusuk barang ya. Apa tusuk jarum kok jarum tusuk. Tusuk jarum nggih wonten. Aku untung nggih wonten. Pun komplit sakniki. Kula duwe kenalan niku Pak Kiai Kalongan itu Pak Kiai Haji Sumidin itu termasuk nih beliau mijeti nggih saged, bekam nggih saged, pasdu nggih saged. Tukang ruqyah niku buang-buang sing gaib-gaib nyingkir ke sing gaib-gaib nggih saged. Niku pun tergabung dengan JRA. Jadi penyakit sing lahiriah nggih pun enten, sing secara batinnya sing boten ketinggal gaib nggih sampun wonten. Iku dengan masalah kesehatan. Wa ziyadatan fil ilmi sing kaping 3 kita nyuwun dipun tambahi ilmu. Kepengin tambah ilmu napa mboten? Kula paringi resep sing gampang purna mboten? Resepnya gampang setunggal ya wis sing penting sregep ngaji. Sing penting sregep ngaji. Dan pengajian teng pundi sami rawuh insyaallah berkersa tidak ngaji teng pundi mawon sragetan sak kalimah rong kalimah makin mesti pikantuk ilmu. Nggih napa mboten? Syaratnya mung siji gelem angkat datang rasa abot-abot. Salate namung setunggal sing penting gelem mangkat. Dungane Allahumma paksa. Nggih ta mboten? Dadi
syaratnya mau suci dengan gak siji niku sing penting niat mangkat itu dungane Allahumma saudano kae sing mangkat lah pokoknya wa ziyadatan fil ilmi. Lah iki kita kepengen tambah ilmu nggih mboten namung kita ning putra wayah kita nggih kepengen tambah ilmu. Saniki pendidikan tenggen NU nggih sampun dipun penggalihaken. Tenggen NU wonten banon ingkang ngurusi bagian pendidikan. Inggih menika napa? Lembaga Pendidikan Ma'arif. LP Ma'arif niku isine nggih wonten napa MI, wonten MTS, wonten MA, wonten napa perguruan tinggi. Lah kapan kita sudah kepengin putra wayah kita tambah ilmu niku kantun dipun lebetaken dengan sekolahan-sekolahan niku sing dengan NU niku. Ning kadang-kadang kantenan awake dhewe iku sok ora ngerti yang asli oleh mlebu sekolah nggih namung sing penting mlebu sekolah. Sing penting gelem sekolah. Mboten dipun penggalihaken mbuh kuwi sekolah nang kono dadine NU, dadi liyane NU, kadang sok mboten pati dipun penggalih. Mila monggo dipun penggalih kang saestu. Dipun galih kang saestu niki. Lho, pun kathah saking MI pun tersebar teng pundi-pundi. MTS sampun wonten. Menawi kita mlebetipun dengan MTS sing negeri lah itu kadang tersedak kecampuran. Tapi yang MTS pun NU Ma'arif di bawah lembaga Ma'arif insyaallah mungkin ajar wonten pelajaran aswaja utawa pelajaran ke-NU-an. Monggo masalah pendidikan putra wayah sami dipun penggalihaken ingkang saestu supados pendidikanipun leres sesuai kalih para alim para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wa barakatan fir rizqi ingkang kaping sekawan nyuwun dipun tambahi barokah rezekine. Barokah rezeki sing penting nggih pun pados rezeki ingkang halal. Pados rezeki ingkang bersih, rezeki ingkang halal sing nabi kita nyaket ngalap barokah dhateng para alim para ulama lan kersa berjuang di dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Ingkang kami kersa wa taubatan qoblal mauti. Sing kaping kersa nyuwun dhateng Allah dipun paringi kesempatan tobat saderenge mati. Tobat niku apike sadurunge mati napa sakwise mati? Tobat niku sing leres sadurunge mati. Mula kan dipun dawuhaken selagine nyawa durung tekan guru menjing tobat tasih badhe dipun tampi dening Gusti Allah. Tasih badhe dipun tampi selagine nyawa dereng dumugi guru menjing. Para rawuh ingkang kita mulyakaken pun kang sakterasipun warahmatan indal mauti lan dipun paringi rahmat. Rahmat niku napa? Welas asih. Kasih sayang. Dipun paringi rahmat, welas asih, kasih sayang Allah nalikane badhe mati. Lah napa artosipun? Anggenipun nglampahi seda, anggenipun proses seda niku dipun paringi sekeca. Beda kalih sinirane nika 1000 batangga. Sing jenenge pati kan cara singarane napa? Loro 1000 dadi siji. Loro werna 1000 kok didadekake siji kaya ngapa rasane.
wa rahmatan indal maut. Nah, kapan kita seperti kartu rahmat welas asih kasih sayangnya Allah peja sedo mati dipun paringi sekeca. Mati sing sekeca kepripun wis padha karo digambarake kaya dene wulu utawa rambut iku ditansepake tengene glepung. Rambut ditunsepke dengan glepung. Iku makanya diduduk mak grenjel mau mboten. Dijabut iku mak gelus, mak grenjel mawon mboten krasa. Iku naminipun dipun paringi rahmat nalikanipun seda. Wa maghfiratan ba'dal mauti lan nalika lan dipun paringi pangapura dipun paringi maghfirah nalika seda nalika sawise mati. Sampunipun seda kita pikantuk pangapura saking Gusti Allah. Nah kita sebagai orang NU nak nutur ulama niku kapan seda ora pati kuwatir mergo napa akeh sing jaluke pangapura. Nggih napa mboten? Biasa nek sing liyane NU niku tahlilan ra ono sing njaluk ngapura sapa kan mboten wonten. Tapi yang tiang NU kapan seda disolati ditahlilke kadang nyolati nganti ping 15 nganti ping 26 wis ndonga kan pirang-pirang niku. Burung wong ditambah saben bengi wacana Yasin, wacana tahlil. Wong pira sing hadir kathah yang nyuwunaken pangapura. Masa wong semono akeh sing ndongake Gusti Allah mboten nampa kan mboten mungkin to. Semono akeh diteladani amban bengi wong semono akeh masa Gusti Allah mboten asing nampa kan kebangetan to mboten. Bahasane kan ngoten niku mesti badhe dipun paringi maghfirah pangapunten dening Gusti Allah. NU niku nggih rantine mboten namung ranting donya tok enten ranting alam kubur sing tukang didongake disuwunaken pangapura iki. Wa maghfiratan ba'dal maut. Para rawuh ingkang kita mulyakaken pun bangsa dhateng ngajeng bali. Wasaniatu yusalitullah ta'ala alaihim sultanan alim. Nalika tiyang-tiyang sampun sami ngadoh saking para alim para ulama monggo negara niku makin badhe dipun kuwasaaken dhateng tiyang-tiyang pemimpin-pemimpin ingkang sami dolim. Pemimpin-pemimpin sami dolim cara gampange pemimpin-pemimpine pejabat-pejabate do serakah kudune do melas karo rakyat, kudune nyantuni rakyat, do nulungi rakyat ning basa entuk hasil malah do digawe dhewe. Digawe kepentingane dhewe. Sangat kathah pejabat sing ngoten niku dadi pejabat ora nulungi rakyat ning malah do golek dalan. Golek pulian. Enten apa mboten ngoten niku? Tadi pun rata-rata umum ngoten niku. Dadi pejabat nulungi rakyat yang basa entuk malah digondol tukang endi ngoten niku. Gimana? Kita mesti penting sangat nyaket dateng para alim, para ulama. Wasani satu ya halusunan la dunia bi iman. Nalika tiyang sampun ngadoh saking para alim, para ulama, bencana bahaya balahipun medal saking ngalam dunya tanpa nggawa iman. Nauzubillahi min monggo sareng-sareng kita sing telaten, kita sing mantep, sing sregep derek para alim, para ulama. Mugi-mugi Allah tansah maringi pitulungan dhateng kita sedherek, maringi hidayah dhateng kita sedherek sehingga saged leres lampah kita, saged leres ibadah kita wonten ngarsa dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Bilihatan pengawasan siap mereka mugi-mugi ngasih mereka
wonten kita faedahipun manfaat maslahat di dunia wal akhirah. Pun setengah 3 tak niku pun kita sekapi mengenai rauman bulan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu wa ta'ala an kulli ashabi sayyidina Rasulillah ajmain. Alhamdulillah.